hati, ada niat, ada tekad tahu bulat, ayo berbuat. Sangkuni paring warta dana buta proyek negara, kabeh kudu iso nanging aja sembrono, ala saithik penting ra ketara. Iki proyek gede nanging aja nganti lali turane dikantongi paman dibagei. Sangkuni nake janji yen bakal dikepaki. Meeting bengi-bengi para-para mabuk whisky bacaan ingunge gede, semuanya happy. Karo gadis seksi silinggo Angela Sari. Durmokati dadi menteri noto proyek go pribadi penting dadi kudu padi. Tunggu Ferrari. LSMI disangoni anggaran kudu setiti mlebu kantong metu mburi. Sing digoleki. Infrastruktur sokor dadi kualitas ra peduli penting rakyat ora ngerti. Harap dimaklumi. Pencitraan nomor siji aktif medsos pasang aksi macak melas wani rugi. Durmokati pasang kata motivasi dadi aparat kudu iso migunani. Durmokati sidak proyek ngagap cerutu gandeng cewek parfum wangi mambu kelek konten sibuk kudu enek eleh nyekel cetok noto boto ngeta-eta maca iso katon prigel ning ra cetha ora rumangsa. Dulur kabeh penting oleh sana kadang kudu madang kanca kenthel gak dikandel kabeh dicekel. Proyek sampai iso holiday wis ranggagas mutu bangunane dana separuh mlebu kantonge kari ngatur gampang ngentekke yen dadi aparat apa meneh duwe pangkat kabeh disikat urip iku nikmat. Kembang tebu Joko Taswira mlebu dadi guru sugih bondo awak lemu aja ditiru.